Mawon sedoyo mawon. Niki titipan si goro-goro samput paripurna. Kadang kalajengaken lampahan rumiyin. Sederengipun mbok bilih kirang anjunu pono. Nyuwun pangapunten nggih dateng sedoyo sutresna budaya kalian badhe ngajengaken lelampahan malih mugi tansah rahayu wilujeng saged pepanggihan malih kalian kula sak kanca warga wonten papan mriki amin ditutnan Ndoro Gatot Kaca mau maburana tumuju wonten ing ngendi. Sawurta pringgonani koyak merat jaripun kang sampun mundut kalian kembar pergiwa pergirati sang Gatot Kaca nantang sateng para Kurawa. Para Kurawa tak jaluk udangane. Pangapunten Wadipati kepareng lan boten kepareng pergiwa pergiwati tak boyong welah yen pancen bisa ngasorake marang jurite wok kena kowe nggawa kudangan yen pancen yo